Suger. Enak yo nggih usaha minuman. No, natakno nitik apa sing dikuasakno. Mujudno tata swara kuwi. Ngene to. Yen sak jerone arepe omong apa ae Kang Sujito iki ya ora iso apa-apa, ya ora hawa apa-apa, ora ngerti apa-apa duduhe dawuh kuwi kuwasane Kang Maha Wujude ucap kuwi mau sing nguasakno ucapane Kang Sujito. Lah Kang Sujito iki ora ana tanpa diawoni dawuh. Dadi tembung-tembung sing disampaikan Kang Sujito kuwi Kang Sujito dhewe akeh sing ora paham. Manjinge dawuh-dawuhi kuwasa ku utuh ku dhewe sing netakno, ku utuh ku dhewe sing nuduhno. Ha utuh, ha utuh, ha utuh, ha wujud, ha wujud kuwasa ku dhewe. Ha utuh kuwi nalika ana tembung swara kuwasa ning urung dilungguhi karo dawuhe wujud. Artine yen kowe ngomong kuwi nek wis tak ijini kowe lagi iso ngomong kuwi hawutuh to tahapane ya kuwi tembung sing urung metu ana nadane utawa nada swarane sing iso dirungokno karo kuasane kuping kuwasa nuduhno pikirane menungso kuwasa netepi keluluane hawa mula hawutuh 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 awutuh, awutuh, awutuh. Lah hawa iki onone tatanan iki. Yen irung isih ana ambekane, yen lambe isih ana kuasane, ing kono hawutuh iku ana. Lungguhe swara tekan ana yen hawutuh iki diduduhno, onone hawa kuwasa medar swara. Mula tembung kuwasa apa ae ing kono ketemu kabeh manjinge dawuh temonono sing nguasani utuh kuwasane urip kuwasa utuh utuhe kuwasa kuwasane urip ing kono kuwasa kuwi ngendhaleni kendhaline hawane dhewe duduhe swara ngene iki lho kaya gerakan ngene iki ora eneng teko rangkaian utawa karepe Kang Sujito. Dadi iki ora iso dikendhaleni mergo iki ku utuh dhewe sing gerakno. Apa kabeh wis wani ngadepi kuasaku? Ku utuh sejatiku kabeh kuwasa nindaki wujud. Yen kowe wani ngadepi aku duduhe swara nindakno tatanane utuh, ndiyono menunggu dawuhku kowe utuhku dhewe aku sing nindaki tatanane wujud. Luluhno swara nuduhno wujude kuwasa kuwasane urip ing tatanane wujud temonono yen urip kuwasa kang nekani wujud kuwasa kuwasane urip kuwasa kuwasane hawa-hawane wujud ing dipapan dunungi ucap ku dhewe sing ana ya kuwasaku dhewe sing nindakno lungguhno swara lungguhe kuwasa kuwasane urip ku kowe ucap ana ndi kendhaline wujud menengo karo hawa menengo karo kuwa hawa kuwasa hawa hawane wujud kuwasa kabeh kuwi aku dhewe sing ana kuwasa kabeh kuwi aku dhewe sing natakno kuwasa kuwasa apae kuwi aku dhewe sing nitikno yen kowe wis ketemu karo adile diri pribadi ing kono tak tekani tak duduhno tak duduhi tak suarakno tak suarani tek tatanane wujud ing di papan dunungi wujud ya kuwi kuwasaku dhewe iki ana ndi papan dununge urip ana ndi duduhe wujud kowe kudu wani nekani yen menungsa wujud kudu ditata karo sejatiku iki uripna uripe swara uripna uripe kuwasa kuwasane dawuh hawa urip kowe kudu ketemu hawa urip kowe kudu ketata yen kowe wis wani ngadepi uripem dhewe kandhanana yen kowe kuwi kuwasaku kowe utuh ya aku sing nguasani kowe kowe ora ana kuwasa apa-apa yen ora tak kuwasani kowe ora iso apa-apa yen kowe ora tak kuwasakno. Omongan kabeh kuwi kuwasaku, kowe utuh yen kowe ora ketemu hawaku, kowe utuh kowe ora iso apa-apa. Kuwi kuwasa kahanane wujud.
luluhno kabeh kuasanakani hawa, hawa hawane hawa, hawa kabeh ditemoni kuwasane wujud. Wujudku dhewe sing natakno, utuhku dhewe sing netepi, dedek kuwasa dhewe sing ngluluhno kabeh hawa nem kuwi mau. Kowe ora ngerti, kowe ora iso, kowe ora hawutuh, hawutuh, hawujud, hawujud, yen ora tak suarakno. Ku utuh sejati kuwi kuwasaku dhewe, ya kuwasa kang nguwasane menungsa kowe sing kuwasane tak kuwasakno. Yen menungsa kuwasane tak kuwasakno, tak kuwasane tak duduhi, tak duduhi ing kuwasa nuduhno apa ae menungsa iso, kuwasaku kabeh sing natakno. Manjinge swara menungsa kudu ketemu karo wujude dhewe, ing kono tekanono apa sejati nem kuwi mau. Yen sejati nekane kowe kudu ketemu karo utuh swarane ana ndi papan dunungi. Yoh yohane laku, yah yahane laku, yoh yohane kani swaraku. Yen kuwasa nekane dawuh hawutuh hawutuh apa ae ora ana sing iso ngerteni manjinge wujud ing kono ketemu karo kuasane dawuh. Mula swara kuwi ngene dulur. Yen ana tembung jaman semono mung ana tembung ing wektu jaman semono iku iso dipahami mergo sing maha utuh ndawuhno nganggo paham karo pikiran luluwe menunggu dawuhe hawa-hawa kuwi dingertekno. Oh. Ing kono ora ana sing iso ngerteni yen kabeh kuwi ora dikuasano, dikuasani, disuarakno, diduduh, dudui, dedeke lungguh. Mula kuwasa kabeh nguasani dawuhe menungsa ora iso dipahami karo nalar, sebab kabeh kuwi sing maha utuh kuwasa kang nguasani hawa kang dudui. Mula ana basa apa ae nek sing maha utuh kuwi iso nguasakno, mergo utuh kuwi sing maha hawa dhewe sing natakno. Mula eneng basa isyarat kedipan mata kanan, kedipan mata kiri, lambean tangan, tekanu roo gugure swara lambe mencep nganan mencep ngiri iwi-iwi utawa tembung piye wae ing kono kabeh kudu ketemu. Yen wis ketemu karo tatanan ing kono kudu ketemu karo jiwa sejati. Mula ana tembung ini dulur. Rungono dulur, iki dina tak wedharno. Menungso kuwi ora ana dulur. Menungso kuwi ngertine yen wis didhawuhi iku lagi ana. Yen menungso urung didhawuhi urung ana. Maksude piye? Coba menungso ora didhawuhi ucapan, ora ana hawujude ucap, apa sing ana kira-kira? Ora ana apa-apa. Ya. Mas Saipudin saka Grobogan. Nek tata koki ora ngomong kira-kira ana apa, Mas? Andai kan sampean tak takoki ora nyimbangi swara, ora nyauri, kira-kira ana apa, Mas? Ora ana apa-apa. Bapak Peniyati, Peniyanti. Peniyanti, ya, dari Jakarta ya. Tangerang. Andai kan sampean tak tanya terus enggak jawabi, ada apa kira-kira? Enggak ada apa-apa ya. Mas Soleh dari Tangerang juga ya. Sampean tak tanya kira-kira apa yang menjadi keperluannya sampean, tapi sampean gak jawab. Dan mulai dari Tangerang sampai sini, andekan gak bicara, ada apa kira-kira? Rono apa kan? Terus Mbak Juwariyah kira-kira tak tahu lagi. Mbak ono apa tujuannya sampean Rene? Gak nyauri, gak ngomong apa-apa, ono apa kira-kira? Ya gak ada apa-apa. Paham ya? Makanya tatanan kuwabeh iki mau ora ana apa-apa yen kowe ora kedawuhan. Mula menungso muni ana, anane apa? Anane panguasane utuhe uripe panguasane ucap kowe mau. Mula yen kabeh kowe kudu ketemu karo apa sing dikarepno, ngerteno apa sing diucap kowe mau, kudu nuduhno sapa sing dawuhno ku utuh kowe mau.
Mula kuwasa-kuwasa kahanane wujud, menungso kuwi aja ngumandangno, aja ngumbar panguwasane hawa murkane hawa, kuwasa dhisik temonono swara kuwi ben iso ketemu jangkep. Jangkepane ucapan kabeh kuwi mau temonono hawa kuwi ora ana kuwasane murka yen kuwi iso tentrem karo kendaline dewi. Dadi sadurunge nguasane tembung murka metu hawa angkara apa karep apa swara medhar kuwasa ing kono temonono dhisik kuwasa kang nguasani swara kang duduhi ing kono kendaline bakal dituntun ngene. Hawa kuwasaku dhewe sing ana, kuwasaku kuwasa duduh dedeku dhewe sing nata. Hawa swara hawa kuwasa nuduhna dedeke lungguhku dhewe sing nindakna. Kuwasa kuwasa natakna kuwasa kuasane wujudku dhewe sing maca. Uripna kabeh kuasane wujud, uripna kabeh tatanane dewi utuh. Kuwasa kabeh kahanane wujudku dhewe sing natakna. Kandanono, kuwasa kahanane wujude hawa ku dhewe sing nindakno. Kuwasa ku dhewe kabeh sing mapakno, hawa kuwasa kahanane wujud. Ana kuwasa hawa apa wae, kuwasa urip apa wae, yen kowe ketemu karo wujudem dhewe, kowe kuwasa nekani kuasa nemoni ku utuh sejatinem dhewe. Luluhna swara lungguhe kuwasa-kuwasane wujud utuh sejatine urip yen kowe ketemu karo adile dhewe pribadi hawaku utuh sejatinem dhewe kendaliku utuh swaraku dhewe hawa kuwasa nekani wujud hawa utuh swara nuduna dawuhe wujud wujud kuwi utuhe dawuh sejatine kane panguasane utuhe ucapan. Hawa utuhe ucapan kuwi ya hawa nekani kuasaku kabeh, omongan kuwasa kuwi kuasaku dhewe. Kuwa hawa ku dhewe kuwi hawaku, kuwa hawa tuwa tanane hawa utuh hawujud kuwasaku. Kuwasa kuwi ora ana, kuwasa kuwi ora iso, tandhaku kuwi utuh kuasaku dhewe. Natepi janji wanin dan olaku lungguh swara kudu ketemu karo utuh kudu foto karo wujud iki dino tak swanjani kahanane urip mula janjine utuh ndawu swara kuwasa kabeh aku dhewe sing nekano kowe ora ngerti yen kowe ora tak dawuhi mula duduhna utuh iki ndawuhna kuwasa apa sing tak kuasano swaraku kumoho. Lungguhku ana dodo. Dodo kuwi dodoh dadahan. Hawane urip kudu mbok akoni yen dadahan kuwi ngancani dawuh dewi. Kuwe ora ngerti yen dodoh ana, hawa kuwi akonono yen hawa kuwi hawa nekane kuwi. Kuwe ora ngerti yen aku iki ana gugure laku. Gugure laku iki gulu luluhno kabeh ucapanku. Yen kowe ana tata tatanane gulu manjingku, guguhno lungguhe manjinge panguasane urip, mula utuhe hawane urip ana kuwasa iki. Yen uripe wong wadon ora ana gulu manjing tapi ana tekukane lungguh kuwasaku, iki kuwasaku. Kuwasa nuduna wujud wujude hawa. Ing kono kuasane wujud kuwi aku sing natakno. Mula duduhe lungguh swara ing kono ketemu karo apa sing dikuwasa. Utuhe hawa kuwasa kabeh kuwi ana, utuhe swara kuwasa kabeh iku urip kuwasa. Lungguhe swara lungguhe wujud iki ana, ing kono kuasaku dhewe sing maca. Mula duduhe swara kuasane wujud ku utuh sejati, kendaliku kuwi utuh sing ana. Menunggu dawuh.
ono tembung ketekan danono yen awakem iki ngomong yen iki ketek ketekan dakno aku kue utuh aku sing ngandani kuasaku kue utuh yo kue tak kuasani kue nguasani tatanan opo ora iso yen kue ora tak suwanjani ing kono kue ora ngerti yen kue ora tak dedekno kendali kuwasa utuh swara nindakno tatanan adil kue ora bakal iso nglakokno opo-opo yen aku ora nekakno kuasaku kue utuhku kue ora ngerti yen kue ora tak dedekno kuasane aku diduduhno lungguhe kendaliku mulo adilono adilem disik opo wae adilono adile adilem disik menengo karo kuasa opo wae kabeh kuasaku lungguhno swara opo wae kabeh kuwi sejatiku opo to urip kudu ketemu karo utuh sejati nemoni kuwe kuasa kahanane wujud kuasa ndudui dedeke urip urip kuwi ora omongan apa-apa urip kuwi ora ana tatanan apa-apa yen kahanane dawuh ora nguasakno utuh swara utuh kuasa utuh swara kuwi bawane ambekan utuh kuasa utuhe ucapan lungguh kabeh lungguhe menungso.